Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadil ridwa'illahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadratin Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadratin Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Wa thumma ila hadratin Sayyid Abdul Malik bin Yas bin Yahya. Wa thumma ila hadratin Syekhina Mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atalallahu amra fi syahwafiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-hasaniyah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya khususan abana wa umatina wa jadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa syekhana. Wa masyikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa la khususan sahibi hadzal kitab an-nasa'id dunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam aktsaru syuhada'i ummati ashabul farshi wa kam min qatilin bainas saffaini Allah alam biniyatihi. Wa qala dikasih Nabi aktsaru syuhada'i ummati utai akeh-akeh wong mati syahite umat ingsun. Ashabul farsy iku pira-pira wong sing duweni pira-pira lemek. Wa kaman iku pirang-pirang min qatilin utai wong sing den pateni. Baina safaini ing dalem antarane saf loro. Allah utai Gusti Allah alam iku ngudane sinten Allah biniyate kelawan niyate qatil. Anjen Nabi ngendika aktsaru syuhada'i ummati ashabul farsi. Kebanyakan umat ingsun, umat Kanjeng Nabi sing mati syahid iku kebanyakan wong-wong sing duweni pira-pira lemek. Maksudnya wong sing salat dalam keadaan salat. Wa kam min qatilin baina ini. Dan banyak sekali orang-orang sing dibunuh ketika dalam keadaan ing dalam shaf, maknane ing dalam ibadah, ing dalam salat, ing dalam nyembah marang Gusti Allah. Tapi ya bolak-balik Allah alam bin niyati. Gusti Allah sing ngerti apa niate wong sing salat iku mau dipateni. Nek niate ya bener, ya insyaallah syahid. Nek niate ora bener, cara mana ya niate wis kliru, ya Gusti Allah sing ngerti. Hayam bagi maka sayuk jalil mujahid kedua wong sing perang. Apa ayah tariza apa yang tang raksa sapa mujahid. Kullal ihtiyazi kelawan kabehane ngreksa. Minar riya'i saking pamer. Wa iradati ghairi wajhillahi lan ngarepake liyane zat Gusti Allah. Bijihad kelawan perange mujahid. Wal yukhlis lan becek ikhlasna sapa mujahid. Niat yang niat mujahid lillahi marang Gusti Allah. Wal yubaligh lan becek banget sapa mujahid. Idzalika ing dalam mengkono ikhlas indal qitali narigane perang. Fayam bagi maka alangkah baiknya disarankan lil mujahidi ayah tariza kulal ihtiras minar riya.
kanggone wong sing mujahid, wong sing jihad, wong sing bela agama Gusti Allah. Disarankan apa? Ayat tariza kulal ihtirazi minar riya. Supaya ia menjaga diri, menjaga hatinya dari perbuatan riya, dari perbuatan pamer, wa iradati ghairi wajhillahi bi jihadih. Terus kemudian menjaga dirinya dari keinginan yang lain. Maksudnya yang lain ini selain daripada golek ridhone Gusti Allah ketika jihad. Cara mana dijaga aja sampai awak dhewe ketika sedang berjihad aja sampai awak dhewe duwe keinginan pengen dindo pahlawan utawa yang lain-lain. Pokok selain niat karena golek ridhone Gusti Allah ya dihindari, dijaga. Wal yukhlis niyatahu lillah. Terus kemudian kanggone wong sing mujahid iki dijelasno becik ngikhlasno. Becik cara mana niate iku ditata supaya ikhlas karena Gusti Allah, ora karena yang lain. Wal yubaligh fi dzalik indal qital. Ya ikhlasnya tersebut cara mana di ikhlas tenanan, aja sampai ada ikhlas pernah mergo engko bakal entuk harta rampasan ya jono ya pokok 100% murni ikhlas karena Allah. Wal yazdad lan becik nambah sapa mujahid minat tahaffudzi saking rasa wal ijtihad lan ngati-ngati fi islahin niat dalam bagusake niat. Makhafata ayyang dala karena kuatir yen ta den pateni sapa mujahid ala ghairi kamal ikhlasin atasen tapi ora sempurnane ngikhlasno. Kemudian dewe musana nek ikhlas yo diikhlasno tenanan maksudnya aja setengah-setengah. Mergo apa? Mergo ketika nanti seumpama delalah kok dipateni dalam peperangan. Ya. Berarti matine dalam keadaan ikhlas tenan, ora setengah-setengah. Maka dikhawatirkan ketika orang tersebut dibunuh dalam peperangan dan pada saat itu juga wadine nek ikhlase ora sempurna. Fayah bata maka dadi kelebur apa amalu amale mujahid. Wa yabdulan batal apa ajru apa ganjaran mujahid. Maka apa ketika ikhlase ora sempurna, ketika ikhlase karena ada sesuatu, maksudnya pengen entuk ajaran lagi ikhlas lah. Maka dikhawatirkan apa? Faya bata amaluhu wa yabtulu ajru. Maka dikhawatirkan amale cara mana ganjaran utawa kemuliaan jihad iku ganjarane lebur. Ganjarane cara mana ora diterima. Manane ketika orang tersebut ikhlasnya ora bener-bener 100%, cara mana niat karena ada yang lain, maka ya dikhawatirkan awak dhewe niate iku keliru. Cara mana amale lebur, amale ganjarane hilang perkara salah niat. Ngoten niku. Wa takunu lan ana apa hatimatuhu. Apa pungkasane mujahid wal iyazu utawi nyuwun pelindung willahi lan Gusti Allah ghaira hasanatin iku ora bagus. Wa yasir lan dadi apa amru apa perkara mujahid iku fi ghairil khatar. Iku ing dalam kata kekhawatiran. Maka yang ada ketika orang ikhlas kok ndelalah dibunuh dalam peperangan, orang ikhlas karena golek ridho Gusti Allah, maka dikhawatirkan akhir hayatnya itu kurang bagus, orang apik. Wa yasiru amru fi ghairil hadar. Dan jadilah urusan
wong sing jihad iki mau sing mati dalam peperangan tapi niate ora karena Gusti Allah, maka akhirat tersebut akan menjadi akhir hayat tersebut akan menjadi akhir yang mengkhawatirkan. Wa mimma yanbaghi lil mujahidi wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.